Inilah tampilan jaranan Putra Gading Wijoyo dari Desa Bungo Antoy, Sugeng Amresani. Mijil saking pepunden menika inggih menika para sang bapa. Nuwun malem Gusti Kang Maha Agung. Mugia awit punika durisap paripurnanipun acara sakmangke boten wonten alangan satunggalipun punapa. Amin. Putra Gading Wijoyo. Putra Gading Wijoyo.
Bagus ini cah cerdas, terginas. Raden Mas Permati. Noto Prabu Klono Sewandana jaman semonten padha anglamar Dewi Ayu Sangga nanging bilih boten mokal para prajurit lan para pangobya saking Batarangin andherekaken Sang Prabu Klono Sewandana supados katon wibawa. Ing indahing
janji-janji disekseni lampu alun-alun iki lali tenan ya Dek karo aku iki ning terminal stasiun gon goleki Putra Gading Wijaya hey oh yo nyapakan sarap ingkang disuwun kalian Putri Ayu Dewi Saka Langit inggih menika nyapakan kuda berhiaskan emas genep 144 cakra Waraka Putra Gading Wijaya No. Ya. Samlorot kadyot jamparing Kang oclak saka gandawane lumampahe sang ratu jeneng Srek senajan to sebab soprek bangsaning celek ananging wujude membo wujude menungso mijil saking Rajaya sak Jayaletri bebasan Kakang Balakisna yo ngagem busananira ya sing wujude satriya cilik lampah cilik ladrang senadyan ora gadang dideksa kiprahan saha awane ya kaya dene sang wisakti ya kaya dene Mahapati Setyaki ini menika kang wujud diwastani sang ratu celek sergit biasa terkono lemapan cingkrak mampu gondane wong menungso kadya jangkrik mampu Waraka Putra Gading Wijaya wonten kesupen inggih menika barisaning para naga utusan saking Prabu Singabarok saking Lodaya bilih tumut sayembara inggih menika nglamar utawa boyong Putri Ayu Dewi Saka Langit kangge dipasrahaken kalian Gusti Prabunipun inggih menika Gusti Prabu Singabarok Putra Gading Wijaya sugeng dalu